Kapan aku hilang ningarit tegalan sukete dandang tak bayar zakat Mbah Yai dandang mah piye to cak awakmu ngadang-adang jalan ku wae masyaallah cak wis cak sampe datenya ndi aku arep susu arep rono lho rono nyandi kok nggo beras iki dandang penene zakat tinggo apa jenenge bangun masjid. Sese, lunggu. Seto. Sampe gak kleru ta? Ya ora, lha apa kanggo awakmu ta? Ya dudu. Terus piye-piye? Ya, katok kagak macet, Cak. Cak. Ngene lho, Cak. Ngene lho, Cak, ngene cok ya Allah, Cak, tak kandani, Cak. Sing jenenge kiai ku diaretku mau lali aku. Sik. Piye-piye? Kiai ku mambung iku dawuh. Sing jenenge zakat, nok surat At-Taubah ayat suwida, kuwi unine innama sodaqatu lil fuqara wal masakin lan sateruse kuwi ingkang artine ngene. Zakat kuwi sodaqo kuwi gunane kanggo fakir miskin liwate ngamil. Kok sampean ning panitia pembangunan masjid dingi bangun masjid, lah sampean niku lho zakate lho gak salahan. Lho, saiki pun kok pinten dalil to? Oh, aku mau kita belajar. Alah. Iya, wis ta ngene tandang-dang aku. Kosek-kosek. Sampe nantinya ndi? Lah jarene kon mbayar zakat nang gone fakir miskin. Lah ngerti fakir miskin iku apa? Lho. Yo fakir miskin iki yo sing ngono kae. Ngene. Lek fakir kuwi penghasilane kuwi kurang saka separuh kebutuhan hidupe. Lah lek miskin kuwi penghasilane luweh saka separuh kebutuhan hidupe tapi uang enggak urung cukup. Ya wis oke. Okay. Paham aku wisan. Ngono sik. Aku tak takon sik. Ini sampean opo? Ini nyambut gawe, Cak. Ini nyambut gawe opo ngene iki? Ngarit, jenenge Kaji Samsul iku ngono nduri gedang iku bareng wakai. Cukup ngene iki. Yo tinggi mangan. Yo gak cukup sik, Cak. Wong jenenge buruh tani ngene-ngene Kaji Samsul. Sedina ngene iki mangane megur 15.000. Lah iya wis iki piye penak iki? Penake piye iki? Apa maksud sampean iki apa sih? Ben ora repot-repot aku rono rene iki terus penake piye iki? Apa tak weni sampean ae? Jujur aku mbok kalau miskin ngono ta? Lah menurut sampean piye? Wis ngene cak. Sampean lek ampri aman, iku zakat lewat ngamil ndak anu ker lazis nu kono lho. Tapi kantor-kantoran di? Kantor-kantoran di Gedung Gerahan itu kono. Tapi ini, mau jadi gaya bangun masjid. Sampai ini kubik duwe. Iya nih, si ono fakir miskin lagi gaya bangun masjid. Jakarta sampai ini kubik tutup. Sampai jadi utang. Tak kira nek penak tak wani sampai aneh. Aku ndang ke susu ya, selak ndang luwon nah ya. Luwonnya di? Arep dolan kan undangan. Dolan cak. Les biasa, wong ini penggayaan okeh ini gitu. Oh, tak wani sampean tak titipi sampean. Wis gak udah ngasih sono kono wis. Wis ngene daripada aku kok salah aku bingung. Wis aku terno ning kono kantor ngasih sono kono. Iki critanku piye, Cak? Wis tinggal lah tinggal urus sesuk. Wis ngene Kaji Samsul lah selaput. Ayo gendang lah.